merak. Hati. Oh, ya penak Mas Yudo ya Penak aku penak. Penak. Terus piye? Wes suwe nggon ku ngelemo mane-mane. Suara apik. Lah. Oke. Nesu, Apik toh? nesu, nesu, nesu. Apik Nesu, kreasi. nesu. Kreasi. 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 Itulah yang dinamakan rekreasi. Iya, rekreasi. Nesu, nesu kowe. Apik kuwi mau apik. Ape? Wes. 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 Ngaget. Wes. Tapi sik aku kok ketoke mencium bau yang tidak enak dek karo Mas Yudo. Enten apa to? Napa? Ketoke sing garae joget ki sener iki lho. Ah iki. Kayane Oh, iya, ketoke kayane. iki. Ketoke kuwi. Iki. Sener saiki. Garae joget sener iki. Kuwi ati-ati. Kayane iya. Kayake yo. Coba Iki. Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba ah. Mas Yudo. Oh. Ya, Betul. Saiki urung iki sensasine urung. Oh, telat toh. Iki. Ah. Colno. Wah iki bahaya iki. Iki bahaya iki, bahaya. Mosok. Iso nyetrum. Bahaya. Iki mau ora guyon to? Ora guyon, ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon ki meng awake dhewe ki meng tenanan, ora Sener guyon. sakti kuwi. Sener sakti. Iso ngerain joget. Bisa iso marai joget. Iya. Jajal ndang Bi. Tak cekle ngene wae. Iya. Iya. Ya, Tekan di. tekan ndi, Bang? Mbapelo. Kowe kok Bukan ana apa baju streaming, Malah kan apa sering. Dok? Bukan anumu lo Google Kok seriuning terus. Malah serius deh. catatan. Bablasnya. Wes suwe nggonku. Wis suwe nggonku ngenteni. Sarwa setan. Satu tiga. Oh, bener berarti ya. Senere berarti. Senere. Oh, senere ramune iki ora muni. Ora muni ning aku Ora kuwi. muni. Senere. Nganggo Senere. Golek isi podang jengar. Eh, Iba bunga ing atiku. Duduk. Lho. Aja Mas. Kok malah muni lho. Lancang. lancang kuwi jimat lho kuwi. Jimat, Pusaka. ya? Nek gak patah ngerti ya. Dadi kusuma. Nyanding bisa dadi gawe nyanding bisa dadi nyanding bisa dadi tombo tombo. Iya.
jan apik ram suarane. Apik. Suarane iki mau lagune Podang Kuning. Oke. Podang Kuning saking Pambututan sinten? saking Bu sapa mau Bu sapa sing pengirim makanan iku sapa Bu lali? Sumiati, Bu Sumiati. Bu Sumiati. Sumiati. Karo lagu kita aturne Pak Bambang. Bambang sapa? Masa sak nganjuk gene jenenge Bambang masa. Wis sapa? Sing ngendang iki Bambang. Lah nggih. Ugi niki kagem Pak Juki WMC Bojonegoro. Pak Juki dugi mriki. Nggih, Pak nyuwun Juki. lagu Podang Kuning. Nggih niku Bojonegoro niku WMC niku Pak. Nggih. Oh BMC. nggih niki wau nggih wonten Mas Faris. Paris. Nggih. Rawuh lho Mas Faris sih. Mengke dikene nembang. Oh iya pasti. Mangke dikengke. Mangke dikon nembang nek wayangan wis bar. Nek wis bar. Oh ya aja ngono Mas. Ngancani wong usung-usung debok ya to. Mas Faris nggih, Mas Faris. Mas Faris lah kae lungguh mbek ambek Bu Wiwin. Ya kancane kendang bem. Yuk. Kok yo gak melu rene ngono Mas Faris. Ayo Dik niken Podang Kuning lagune. Oke. Nyuwun monggo. kawigatosanipun sekedap. Oh lho iki nek apa Badhe iki? wonten pengumuman apa? Napa Mas? Nyanding bisa dadi tombo. Matur suwun monggo dipunlajengaken langgamipun Podang Kuning suwanipun Ibu Sumiati kalih Pak Bambang. Kalih sapa? Bang Jowo sak kanji langsung ditang. Ayo, monggo. Oke. Buka celuk. Mati mikir. Ah, ora. Is amaning wis ora ngrasan kaluyuran anggolek ising mobang meter anggonku ngideri nora krasa esok awan nganti wengi eman yen yo Kleyang tak sawang amin celok ning apa kencangan tak ringkih saka katuman sarawi ngoceh dheweke ngalih bensoan kae tak sumon bocah ngisi Podang Kuning agawe pikirku kone ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding slirat ora bakal ati kakliwangan liyan yen si Podang andudot hati kepranan ora Dangdut ke? Sing ayem. Ya. saya ndotro Yo. tasranane sonate kakut Asik-asik. Awas. tak sawang amin slok ning apa kekancangan taringke saka kadoman sareng ngoceh agawe pikirku tak sawang
nuwun. Iku sansaya datra tak salane sorbeka mulut. Nggih. Niki pripun Mas Akbar malih napa? Malih napa anu Mas Badar mau ana Napa wonten panyunan wonten pamundutan Nggih. saking Ibu Sintia Jesi, Oh, harus Tante di- Jesi. ya. Harus dipinangkani. Nggih. Iya. Napa pamundutanipun? Gelo. Gelo, gelo. Gelo. Oh, gelo. Gelo. Niki dibawani napa? Boleh, boleh Langsung. karo leren, karo Oh, bocah. karo leren. Iya, iya. Kanca-kanca iya. kersane karo leren. Ngesakno Oke, sing meking. Gurine sing meking lho. Sing nyaran lho. Lho niku Meking wae sajane apa sanggar. sare. Nggih. Loh, Niku Kuwi- wong napa gapura to niku? kuwi ngono pendopone sanggar. Heeh, kuwi ngono ya pawang ula barang lho. Apa asline tumbale Pawang sanggar ya ula. kuwi asline. Mbak nuwun sewu sing bawa kersane mboten Mbak Niken. Lah sinten? Lah kanca-kanca yoga no gentenan nggih. sak padha ngono Oh. kanca-kanca Oh, yoga. ngono. Dites, dites dadi iso nyuara apa ora. Loh. Ketoke sing nyaran ki wonge gedhe suarane cuwilik ngono kene. Eneng apa? Eneng apa? Ngono. Ketoke anu berarti wong Ponorogo. Lah iya. Ah iya. Wedi karo macan gitu. Wedi karo macan. Itu juga bisa jadi. Nggih, nggih. Heeh, pripun? Sing Dites bawa? yoga-yoga dites. Oh, sing dites yoga-yogane ya. Nggih, mulai saka ane sing celentem, sing celentem. Nyelendem. Ayo, apik bawa banget le. kuwi sing celentem. Bawa. Slendro apa pelok iki? Pelok. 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 Pelok anu ya. Cakepane apa ya? Sido asih ya ora apa-apa. Situasi ora apa-apa. Cakepan Sidoasih. Yen ning Tawang ya ora apa sak Yen ning Tawang ora apa-apa. Ki nanti nggih mboten apa. Pelok. Bang, kowe dites iki. Kuwi lho anu mixing kuwi lho engko ben iso giliran. Pokoknya wis dasih ora apa-apa. Kok. Ayo kere. Kurang ban. Wis. Oh iya, sudah. Ayo. Mbok. Iki. Yen ning Tawang. Kurang dhuwur, kurang. Larasmu Yen ning Tawang. Ana lintang. Ape lumayan. Api. Oh, sing jaipong. Iki kecil-kecil cabai rawit loh. Jaipong. Cabai rawit. Pedes ya. Ngenteni. Ayo. Aku ngenteni ya. Cahasyu. Cahayu. Ayo. Cah ayu aku ngenteni. Lumayan. Gurine. Sing enong. Ah ngenang. Sing enong. Sing enong. Yo, kanomik. Mudah lho itu, Mas. Kancane bebel rasan-rasan karo sebelah. Aku ngono ya iso. Malah tahu bulat. Malah tahu Ngece sampean. Ngece kowe. TB, ngece TB. Sirahmu dianggap tahu bulat. Ora. Kamangka kan iki bluluk. kowe ora trimo to nek adikmu mau tak sia-sia ora trimo to. Kok tahu bulat to. Marang mego kok tahu bulat. Ayo Dik, sing apik Dik. Ya Dik. Monggo. Marang mega. Oh, bekas tandak. Elok. Api. Bekas tandak iki kancane Pak Tribuana karo gendut. Wes, engko genep sewengi iki metu kabeh. Metu kabeh. Anu, sing demung. Demong, sengko. Demung. Kale. Nah, sing ecek-ecek gak sah blas iku nek muni. Gak laras blas. Sontakon. Sun takon. Ya. Pinter ternyata Hasobroto hebat. Pinter. Pinter. Wani bra, wani yo. Wani yo, kleru gak apa-apa. ya Kleru toh. ora apa-apa. Penting rusak. Sing penting rusak ya to. Ngono aturan. Ayo, Kleru disoting gak Mas. apa-apa Mas, penting kebayane dipotong. Ayo Mas, gak apa. Kleru Ayo, gak Mas. apa-apa, sing penting Gak salah. apa-apa. Iya. Sontakon. Nah. Sontakoni. Takon war. Takoni. Aku dibelitui. Wes jane Ayo sapa ora? jamani.
Sun takon wartane reki. Kok dijujuk Sun takoni. takon tak Ya salah. pesan. Ayo Bra. Ayo. Sun takon wartane reki. Takoni. Sun takon wartani reki. Rusak. Ayo Tang, kudu wani. Ayo, sebelah. Sebelah. Lho sing rambutnya dikuncir lho. Wah, lagi ngeslot terus ket mau. Ora sketer ngeslot kowe ket mau. Ganti anu iki. Ah, sing nyaron iki lho. Sing nyaron. Nyaron iki lho. Apa iki? Apa sarane? Belakon putih lho. Ah. Takon, yo. Son takon. Ayo. Sun takon wartane reki. Apik B, apik. Apik to? Kae genti kae, ha. Kae sing nyaron gede. Kowe. Janji. Ya kuwi. Janji-janjiku eling ngono tok. Bur. Janji ku eling. Janji-janjine Eling. Eling. Ya, Kae. Adit. Kae lho, guru dhewe. Guru dhewe. Ya, kowe. Ra iso bacok gegere. Kudu iso. Kok nek karo kuwi sio-sio. Sun Ra iso takon kegelene. Ah. Sumedot. Sumedot. Ayo. Nek ra iso sumedot tak sedot to. Sumedot. Sumet. Ayo. Sumadot terus. Randang sumet tak sumet dhewe lho engko. Ayo no, tang no. Sapa jenenge no to? Sapa jenenge? Alpan. Alman. Hah? Pan. Ayo pan. Ayo pan. Muni pura ra tak tonyo lho engko. Kelo. Digawane bagus. Sumedot. Ayo Be, ben muni. Kowe gelem muni apa ora? Ora gelem muni mlebu ngene. Pocokan kok Bigson Sumedot ra. Ayo sing apik. Suarane lak cilik bocah kuwi. Wi Mas TB. Wi isone nyanyi. Wi isone nyanyi dut si gendut. Ayo Tang. Sumedot lah. Wah, lah kok malah kok ngadan. Apa-apa. Terus. Tia. Sing tias ingsun. Apik. Tepuk tangan. TB, ben kono neh apik kok. Kono neh. Iya. Ayo, neh, ora neh tak tonyo kowe. Tonyo. Nek Mas. Neh. Lah iso sampe bar ya, Om. Sampai bar kudu kowe. Sampe bar. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasopo. Ning Mas ingsun. Terus. Prasopo. Ora apa-apa. Nimas ingsun prasopo. Dan, ya ngono larase ya ngono. Mas ingsun marah sapa? Dan. Ning Mas ingsun prasopo. Wah, elok tenan. Apik tenan. Apik. Ngene ki apik. Apik kuwi lho. Ruangane to. Apik. Nimas ingsun prasopo. Sineksenan. Ndang. Nimas ingsun prasopo. Nimas ingsun prasopo. Ndang. Ning Mas ingsun prasopo. Apik tenan, jos. tenan. Dalange suarane kalah karo kuwi. Krungu pratujane. Piye Jelas krungu to. Krungu lho kok apik lho. Apik. Lah daripada sampean Apik. Kok ora larase ra pas lho. Apik. apik. Kowe kan umpama lukisan kan abstrak. Abstrak. Dek duwe bakat terpendam. Malah larang kowe. Larang terpendam regane ngono niku. kuwi. Niku termasuk bakat terpendam. Iya. Tapi ora nek tunggale sanggar ya. Dalang loro iki setujune apik. Apik, setuju. Lanjut lah, aku setuju loh. Lanjut, Ini. lanjut. Saya sebagai jurinya
setuju loh. Suarane ini. apik banget kuwi. Apik banget. Ora Ayo. Pak Mubarak kan nyidam apa to jane biasa. Sineksenan bumi langit. Ah. Nang. Sineksenan bumi langit, Nang. Nang. Sineksena Apik. Rencoh aku, apik tenan. Wah. Langit. Wah, Apik. Hebat. Tepuk tangan. Yang meriah. luar biasa pagelaran malam hari ini. Mas Arpan hebat. Sampean punya bakat terpendam nggih. Ah, Sampean pendam saja bakatmu ya. Apik tenan. Apik loh, ngono wi wis gelem Sing ngendang. apik iki ya. Ayo iki. Iki ambek kowe iki Upin Ipin. Sineksenan bumi langit. Tangi sing tias. Ya. Ya apik iki. Sing Tangi sing tias. Alah japik kemeng japik mau. Apik mau sih. Boy. Elek jebule. Kupingku krungu ora jane. Elek, apik sing mau. Apik mau lho, apik Arpan lho. Cetok yo banding lo. Banding lo. Banding lo. Arpan iki suarane sokong. Tangi sing. Aduh, gak pas larasnya. Ora pas. Ora pas gamelan jajal Mas. Apik Arpan iku nek cara wiraswara niku kaya Pak Giarto cara Wah, Abdi. Abdi. Iki larase pas. Lah alah ngopo? Alah Alpan, Pan. Ayo, Pan. Tangi sing tias. Pan. Tangi sing tias. Ayo, Mas. Pan. Ayo tak bacok lho, ayo. Ayo, Pan. Tangi sing tias. Ayo. Ndang. Tangi sing. Yo terus. Ndang. Tangi sing tias. Luar biasa. Ya apik. Lanjut. Apik tenan kok. Ora ngira aku suarane Eh, apik. kuwi suarane malah luwih apik kok sing wiraswara. Wiraswara jajal. Wiraswara jajal. Sing Wiraswara jajal. Mas Oke. Wiraswara. Tangi sing tias. Alon. Iki ora Mas. Sing ya. Alah kurang. Ora pas suarane. Ora pas. Suarane ora pas. Arpan Sing kae mau. antara Mas Budi Sutopo karo Pak Giarto. Iya, Pak Giarto. di antara kuwi ya. Nggih. Ya. Piye? Suarane sokong mau, gede mau suarane. Suarane kong. Suarane gede mau. Ulem. Ulem suarane. Ulem kabeh Wah, aku elok tenan kuwi karo cah kuwi mau. Ulem. Kong gandem tenan. Gandem. Suarane apik tenan. Gandem tur ya kong. Gandem tur ya kudu bandem. Anu nyuwun sewu para Bapak Ibu pemirsa YouTube Asta Brata Dirima. Nggih. Ning kula niki pun ngelu. Kula tak wangsul mawon mboten dibayari mboten napa-napa. Kula tak nderek Pak Mubarak didol jendar mawon kula. Sabar be. Ora apa-apa sabar. Sabar. be. Inallah masubiri. Apik tapi Alpane mau. Arpan sae. Liyane gak pas kabeh, Kok iki liyane mau? gak pas larase. Mas Bandem suarane. Arpan sae. Sae melih nek dipejahi mawon. Ki mengko dicakepane. Niki saya gitu. Tangi sing tias. Ngenteni padang rembulannya anu. Bajan. Bajan. Segotan lho sing nonton para nonton. Bajan. Mike Pak Parano lho. Ora iki apa-apa. mik. Ah. Kuwi lho mik kuwi lho. Paranono gak apa. Padha ae. Padha ae kowe. Ah kowe. Nah niki Bas jenggot naga. Mbah Jenggot. Bajan. Enggak iki kae sing Mbah Jan ki sing nyanyi kuwi lho ada Mbah Dukun. Kene Mas. Kamera. Oke, Disiarkan dari Studio 1 ada Mas TB dari Studio 1 yang akan menyiarkan acara pegelaran wayang pada malam hari ini. Silakan Mas TB. Baiklah pemirsa, kami dari Studio 2 sudah bersama dengan Bajan yang mau mengakhiri Bowo Yen ing Tawa Ana Lintang. Oke. Mbah, saged sing luwih apik sok kuwi, Mbah. Sing welik. Nggih nuwun sewu matur. Menika saged sae. Mangke kula Sok kuwi, Mbah. Sing welik. nggih nuwun sewu matur. Menika saged sae. Mangke kula gadah wakil inggih putu kula. Mengke bagian kula ajagen kula serampak. Mangke. Oh nggih Mbah Jan. Nggih, mangke penutup. Bagian iki mengke kula ndang wangsul. Oke, siap. Habis Tujuane ini kala diserampake. wau limbu. Limbuan nggih Nggih, Mas Indro.
Siap pun medun niku, kula lek niki Les Bumi niki. Diajak kali Gus Lukman. Jane kula mboten saged, Pak. Duka mesti panggung duka saged lan mboten. Nggih panten tetep kula minggah. Kanggo ngibur. Menika kula wakilaken dumateng anak Den Bagus menika. Sapa Mas Yudo kuwi? Mbah. Baris sih lo. Paris lo. Baris. Baris Ayo. burine lo. Ayo Riz. Ki engko suwe-suwe kamerane tekan jeding. Ben wong aja kabeh. Baris sih lo. Baris. Kena baris. Ayo Riz. Ayo Mas Faris ya. Ndang to, Mas. Ayo. Ndang to. Ndang to kok tak nganu tak sangoni pecel. Jangan tak paringi ngono lho iki. Tak paringi. Tak paringi. Engko tak Tak lewek. paringi pecel. Engko tak lewek. Ayo Riz. Ayo. Ayo to, Yoris. Mas. Piye mong cakep Haris. Kondi ya? Kena Aris udah. Oke. Yo. Baris dulu. B kena Faris lo. Wah. Apaan bangga? Ndang. Dang. Cakepane teko awal, Mas. Lho iya. Ngenteni padang rembulan. Ayo. Ngan. Tangis sing tiar. Alah api Alpan diomongi. Api Alpan. Oh, lah jebul laras Alpan jane ya. Ngenteni yo. Ngenteni padang rembulan. Oke. Lagune gelo ya Dik niken ya. Gelo mergo suarane Alpan elek. Gelo dadi dhek. Tak carikan teman ya berdua ya. Ya, sinten? Kalih Dik Sinta ya. Oh, Berdua. iya. Gelo. Dik Sita. Ben diratani. Gelo tenan aku ora suarane Alpan ya gelo tenan. Apik lho, apik. Nggih apik. Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto, Pak Giarto. Iya, Giarto. Cara Kediri ya Darmaji lah. Darmaji. Antara Budi Sutopo karo Giarto, berarti cagak mic ya to. Tak kira Budi Tulungagung. Wah. Buka Oke. celok nggih, Mas. Ya. Lho, katur kagem sinten Dik niken? Mbah Jan. Ibu Sintia Kagem Jesi. Ibu Sintia Ibu Sintia Jesi nyuwun gelo nggih. Monggo. Ning ngendi nggonku goleki buat abote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati Cek. Ngelarani aku koyo sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja kewigelati aku ora bakal godeli
Oke, terima kasih istirahat dulu. Oke, terima Turun. kasih. Horek, Untuk penutup Mas Yudo. Nggih. Penutupnya Bajan Serampat. Bajan Oke. Serampat. Bajan Serampat terus Bajan. jenengan terus TB. Oke. Oke. Bajan Olah Serampat. kabisan. Mriki Bajan. Monggo. Olah kabisan ku penutup limbuan Foto. ya. Mengko permintaan gending Wah, wis- dipinangkani ning Wis goro-goro. gampang ya. Nah, Monggo Bajan. yo. Ayo. Monggo Bajan. Tradurung, ayo. Wah. Asli warok nih. Pak Tartono nderek. Monggo, monggo. Wah. Asik. Yo. Oke, yo ganti Mas Yudo. Oke. Menghias angkasa aku ingin Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau Oke, tepuk tangan kagem Bajan. Wah. Ora ngira. Ora ngira Mbah Jan jenengan kok beksa luas. Sudah mriku. Tiang sepuh umur kula pun 7 kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Dukuh Katogan Desa Sendang Bumen, Kecamatan Brebek, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Bajan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Les Bumi Nganjuk. Nggih. Karibun. Nggih. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih, Wah. amin. Niki Mbak. mengku Nganjuk nggih niki sing terkenal. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih, kula dongaaken. Amin, Mbak. Inna bulan. Nggih. Panjenengan ya Le. Nggih. Amin, Mbak. Mbah. Terus. Nggih. Her. Matur nuwun sampai Nggih, jumpa. matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten di Karyadi mung di Les Bumi. Pak Karyadi, monggo Pak Hele, Karyadi. mumpung kesempatan ngene. Pergiring geni ngompo. Serampat, Pak Karyadi Monggo. serampat. Mboten. Sanes. Jeng niku. Nggih, nggih, Pak. Kepala kakek, Pak. Kakek. Napa? Suara kekek. Sanes. Anu reok. Ora jurang. Ora junggrang. Nggih, nggih. Ndi, ayo nduk. Anik sapa sing Sapa? Kodiri Niken, meng? Niken. Ndi, sini Ken. Ken. Monggo kalih sampean Pak Karyadi. Niki. Oh, Monggo. nyawer ya. Kalih sampean. Nggih, kali Nggih, jenengan nggih. Pak Karyadi. Mboten napa-napa Pak Karyadi. Silakan. Biasa mawon kancane dhewe Pak Karyadi, Pak Karyadi. Ayo. Nggih, nyuk wonten nggih. Ya, oke. Ya, tak kasih waktu. Sange Pak. nyuk Monggo, ngapunten. monggo, monggo. Kula tasik belajar niki Nggih. dalang-dalang Siap, kabeh. siap. Niki, Sing Pak. seni gendhing Sampean kathah. sampean film Nggih. dadi napa Mbah Jan? Film dadi napa?
Sunan Kalibrantas kula Empu Mayogati. Filme nika Sunan Kalibrantas. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampean bae. Aktor luar biasa. Kali Gus Lukman pimpinane Budi Gus. Maka lagune napa? Roro Jonggrang. Nggih, Iswante wayangane bare jam 8 kok. iya, Bare jam 8. Iki karyanting Pak. Nggih. Aku tak pramen sak iso-iso kula. Siap. Mbok benih wonten kalepatan kula hanggen kula jejugan dalah kegending kalih anak putune kan mika. Kula tansah nyuwun paminten. Aku tasih belajar. Oke. Ngene Nduk ya. Pripun? Duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa, Pak? Roro Jonggrang nika kan kula pramen. Pramen. Roro Jonggrang. Monggo. Diringi, Mas. Nggih. Sampeyan iringi Tok anu. tok tok ngono. Diringi mawon. Renyep. Sampeyan iringi renyep. Anu aku ora Renyep. Oh, nggih. Lagi. Apa ngoten nggih. Wah, lah iki. Oh, mepet. Elo-elo kali gleber apa renyep, Mas? Kok iso? Gak oleh, mbok ki kok. Oh, Lak gitu. lungguh mantenannya rang ndi? Sampeyan iringi renyep. Oh, Ela renyep elo-elo kali gleber. Ya yo. Niki pun wonten tukang syuting. Langsung mawon nggih, langsung mawon. Gak sah. Tuduk Ora Jonggrang. Tuduk. Yen to nek semana Oh, ya. siramu nate janji. Iya. Yen to penting rang gedhe antaran Wonosegoro. Yen to penting bisa kayudan. Monggo wong aslirem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yen to prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh. Sliramu banjur colong playu malih ilat loro iki. Piye karepmu? Ora sudi aku Bandung. Aku ora colong playu Bandung. Aku ora colong playu Bandung ngoten. Oh. Aku nyuwun bebono. Aku nyuwun bebono. Sampeyan rangkep mawon, Mbah, suarane. 100.000. 100.000. Suwengi janji. 100.000 sewengi ngoten. 100.000. Di 1000. Panyuwunmu kan bisa dadi. Manget ana wong ayu calon garwaning sun. Yen to Bandung ora bisa ngudaraning apa panyuwunmu ayu calon garwaning sun. Ingsun hamet kaji. Bandung, Bandung. Oke. Endi candine Bandung? Durung genep 1000. Sing tolo sak Durung cangkep. Aja melok guyu. Durung cangkep. Durung cangkep. Ingsun mate kaji maneh. Yo. Iya. Ingsun mate kaji. Genep Bandung ana bodot angkat sau. Kowe iku. Mas Badar, kimbang ora krasa anu Wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wis budal. Wadyabala Wis budal, wis budal. Langsung. Derekne Anoman. Derekne Anoman kimbang wis budal. Gak Ayo iso. budal, ayo langsung. Iki wis tekan anu kono lho wis tekan guyangan. Wis teko kandhaan. Mas kon guyangan ngalor titik ngidul nggone Mbah Jan. Nggih. Kamuku buyang-buyang keh. Ayo. Oh, iya. Ayo langsung. Langsung Mas ya. Langsung Ayo, Mas. mawon. Yo, Langsung ringkas mawon, wektu. monggo. Yo, monggo. Oke. Oke. Roro Jonggrang pancen kowe ayudanan Pramukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe wani sapa
barang iki kanggo durung rampung Kamas Prabu kang wis Tobat kowe wani keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jugrang manuta Joko Bandung aku darepe babono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jungkrang panyuwunmu tak turuti Bajan asik miat langening kalangiwan agar bandamuncang Asabrata iya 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 lara jungkrang mokal yen aku nadakan kajakno latitmu kalah mula kowe dadi wani sapa Joko Bandung kowe aja iki kanggo kudurung rampung Senopati kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo tobat kowe wani keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa lara jograng manut Joko Bandung aku darepe babono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jograng panyuwunmu tak turuti jograng manut jograng sur aku ora sudi Bandung tak butuh karo jograng Ampun, matur nuwun, Mbah. matur Matur nuwun nuwun. Oke, siap, amin siap. amin Siap, siap. Amin, amin, amin. Oke. Mas Yudo, sego kupat, sego liwat, ora lewat adum selamat. J, sembah nuwun Mas Akbar, Oke. Mas Badar, matur nuwun. matur Oke, nuwun oke, ketemu di titip di denon. Waduh, aku ora ngerokok loh. kene ngene nggih matur nuwun Mbah Jan Mbah Jan. mahe Masa Allah ngono kuwi lho. Endi. Walah alah. Mbah Jan wis Jan. Suwun Mbah Jan, Mbah Jan. Wes. Wes, oke. Ah, niku. Lampanono to, Nduk? Tampani. Nduk. Yo, wes. Yo. Oke. Mas Yudo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Mas TB matur nuwun Mas TB matur nuwun nggih. Nggih. nerusne lakon Terus lakon nggih? Iki tekan ndi mau? Heeh, monggo. Gandanya sakar adung